Menyang mana? Ada kewirangan apa dundang Trada? Kakang Trada mboten tuwun. Mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Nah, mangke menika kula niki kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Trada ora melu-melu, ora melu garap pun cekap semanten. Aku sing muni ngono, Semar lho. Ah terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi jale. Si Petra ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petra. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke gok. Wah. Apa? Si wonge jare kakangne bapak, aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Wah, atus kae bilung kae. Anak tikus. Utuh iki ya iki arep kaya niki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos lho iki mbok yo dilereni lek seneng main ngono ora. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh. Aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku ro bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane dianak Manikmaya iki. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa Teoge-oge. Teoge-oge togok. Aku pasrah karo Siwa Teoge-oge supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku tan nrimane Bagong suwek cangkem. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Weh. Ana sasmintaning sun jagat. Wasisaning Bathara. Badranaya. Ya kurang ajar ta. Ayo bapak yo diceruk ora nganggo pak iki. Bapak Semar. Sawetara lenggah ana ing pendopo Kabagongan. Padha harja sapraptamu, Semar. Ah, wedhus. Karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosek ora perkara ora ngajeni. Sampeyan rawuh mrene iki sing dadi tuan rumahku. Carane kraton aku Narendrane sampeyan ratu sing rawuh ning negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Umpama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantarane cah siji kacan mbuh kaya. Kowe iki jane ngopo to? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan. Bu. Bar ngisak aku tok kon tekan ning omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan. Lah besek endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko jak omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing apik-apik ora tau gelem, nek ana tulisane genduren menyang nomor 1. Jebul
Aku diapusi. Rawuhe bapak wilujeng, Pak. Ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, ateng pundi slamet? Tegese ora ana walangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang mengestoni sekali-sekali. Ora masalah. Wonten Jawa. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lha iki apa? Nang ngarep dhewe iki mbegogok iki. Mula kacamata ribenmu iki uculana. Wis peteng sing nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tua tuas sing dimake ming bojone ijolani Ken. Waduh to lah. Iya, tak tampa mengestune bapak tampan ana ya. Kula pundi nggo cimat pariping dayana ning kasantosan Rama dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne maratuwa teka kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Lah iya. Kowe iki ra lengganan pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Iya, iya. Nala gareng padha raja sapratamu. Kamas telek. Nala gareng padha raja sapratamu. Slamet, Gong, slamet. Niring sambikala tekaku. Pangestu taman ana ya nala gareng. Ya tak tampa wis ndak gelo atine. Petruk, selamat, Truk. Pamujimu selamat, Le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kok ya Le to. Bagong iki nang kekuasaanku ya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berarti nyumbang gendeng. Pendapa separo, gendeng separo sang kok. Wah iki ngece. Selamat tekamu to. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren? Lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluputke, luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Besok meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana njaluk ganti. Wes meneh dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa ki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Iya. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wase wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko handrah ingkang. Oh iya rung tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana nang jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumpukke kerakal aku saka kali. Iya. Niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karangkadempel tak bangun. Ning batine masyarakat Pring Apus wis sampe kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh,
ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki pring ngapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Mongko ora mili. Dadi siji sing makani aku ki kepengin bangun desa supaya bersih. Tegese kersikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ta Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi resik kuwi bakale nuwuhake kesehataning raga lan jiwa. Heeh. Nah iki arep tak jak ayo to. Padukan pring apus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Mergo lapisan ozon Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok oleh panas banget ki mergo wit-witan wis ora ana. Ha iki mergo lapisan ozon ki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, lah wis omong kok radong. Ozon iki apa to? Ozon iki apa? Ozon ninga pelawak saking Betawi kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing nglapisi ngantariksa. Ngono Pak? Wis. Mbah perkara bener kok luput. Sing penting aku iso njelaske ya, Pak. Ha iki arep tak bangun. Heeh. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, kon fisik ana ing desa pring apus iki wis kelakon, apa to sebabe arep tak gawe gotong royong. Mergo jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa pring apus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha to, Pak? Iya, anjraing kanggo sik. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah. Ya apa ya, Pak? Kusike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Ha iki ngene. Rawuhe bapak nolo gareng karo Mbah Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak. Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kok sing dadi pangareping desa pring apus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku. Ha kowe bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa pring apus. Ha kuwi jenenge kowe iki mbangun desamu ning yang sarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nah ngono ta? Montormu ya matu drimai didol. Aja kanggo golek ramban ngalor ngidul e. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse idol sisan. Dadak rekoso golek ramban. Terus trontongmu didol. Ah, cuma. Moh ae dienggo golek wedi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ha iki aku nyuwun penganu apa iga pretekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakke iki bisa kelakon. Heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku pengarepe darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Sik nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sapa? Sapa? Kowe iki rak ndek bendara to? Ndara Pandhawa. Ndara Sinuwun Darawati, Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu
nek kowe matur kanthi apik-apik luwih-luwih kowe nganggo soposral. Apa Pak? Soposral. Mari ra jegos e ne. Proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndara-ndara. Heh. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku isin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau aku. Lakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo sesuatu aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus? Bojoku Pak tukunen terus. Nek carane ngenten menika kula wegah nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanya-tanyalke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Aku kebacut biya warake mring kawula sak desa pring apus tak kelumpukke nang omahku kene. Aku nyewa to sistem sound system. Tak wara-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraane masyarakat saron aku mbangun pring apus. Ning barang aku lumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis Pak, bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong. Ngecake semen 3 kae. Wis nek semen 3 ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene iki ya sedya 150 sak, ngono apa piye 200 sak. Sing nggo tuku gundulmu ya. Malah nesu to karo diomong kok malah nesu ora. Amen 3 ae. Oh, kowe adol pit. Ya piye gong piye lalaku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng, aku ya wong ra duwe, bapak iki ya wong ra duwe. Apa kowe tegel? Bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon. Tegel. Ora ten. Aku ki wong tegelan. Santai aku. Ning yo mesakno bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun pring apus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok ae. Oh iya. Balok kayu rumahmu. Karo tak gaweke teh tanpa gula ya saanane aning sing arep dienggo srana bangun apa coba? Heeh. Mongko mbutuhke werna-werna pojoke wis tak kocaki, wis tak apa jenenge pondasi sing wis umum kuwi. Oh. Mengkari ngedekke, mengkari golek wesi. Woe. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis apa-apa to sing penting ra dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong nek dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus arep kepiye? Piye men? Ra meneng wae ora mencap-mencep kowe. Aku dhewe mgagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa ya aja sok janji. Lah iki ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak muntal cagak cebol gayo wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok, ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan, endi sing arep gawe WC umum, endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Karo coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa?
Arep aku ki beda desa karo kowe. Aku wis manggon ning Karang Kadempel. Ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi atiku ki melu susah. Mikir mergo kowe ki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon, kowe wirang. Apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar? Heeh. Bagong kae sapa lho? Anake Semar. Memper wong bapakne kowe ya kaya ngono. Ora mung mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Oh, iki wis tuwa ning teke kaya bayi. Heeh, ngresuk ngombe iki aku jare, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso dicape, Pak. Cerewet. Bathukmu moncrot kowe. Kandhane kok mesti sembrono. Hah? Mumpung saiki durung nglakon, kawula prengapus desamu kene kerumpukna. Kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek Dana Prabeya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kowe ngecor. Maksude wektune diundur piye? Njaluk wektu 4 sasi supaya iso kelakon. Ning apa sing tok janjekke aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur. Mergo aku percaya penggalih kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur, tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung ora urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Ampun karangan aku ora tuku kok. Mengentuk tinggalan kok didol ora masalah. Wis payu Pak. Lah ra tenan to. Badut tenan kok. Iki men kari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk piye lek iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk 3 dina kasih payu. Mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan kan. Kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak yo betah-betahe ngopeni. Mula unduran diundur. Lha njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke dhuwitmu. Isin aku, Pak. Wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eneng tenda cilik mau kae. Kanggo mlumpuk masyarakat. Nyampur semen. Heeh. Lek nyampur ya gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Oh iya. Iki membengkak meneh malahe. Nyewa molen. Ya kuwi. Tukoke wae cah cukup kok. Wah iya. Sing isine nanas apa gedang. Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ku nggo giling apa? Giling mripatmu iki apa piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Ngene wae, Pak. Bagong iki anake bapak. Iya. Bagong iki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap ki ming lahir tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong ki meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semir. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong, ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku ki ngerti sapa jatine kowe. Bapak wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil.
Oh bapak aku tak takoni Pak Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapakku wis cerita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho Gong, aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa nglaksanake nggonmu bangun desa wis cukup dundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene Pak. Reng truk Mar. Aku arep ngomong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Pringapus Bagong aku mbangane isin luwung mati Pak. Ngendika sing apik. Mundur nem. Tutuk ketel ndasmu lho. Tenan aku terima mati tenan Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane. Aku munggah ning kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki, dewane sing ora munggah ning kayangan, gugat ning kayangan Warataya. Iwang Pikulun Bathara Guru Tra. Mbah Bagong ngandhan-ngandhanane ngeyel. Ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Iya ya muga-muga iso dirembuk. Kono wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Lah idian rene. Karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer. Tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh. Lho kok yaene lagi menyang. Murid lek ngenteni ra ya Ciraka to. Wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Praga. Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok Cak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jatimurti kuwi adine bapak. Wah. Selamat Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tre. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Om pilahin. Lho, malah janturan. Awigna mastu namak sidang. Bagong halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Pak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki lek ngedongke Bagong suwe. Ini tak andani ini. Basa dewa, kuwi nek ngarani aku ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki ulun, kowe kita dengkulmu melocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong dalem ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah. Dibut telu ya ora masalah.
Pak, kowe iki wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa guru? Kula ingkang sowan, Kakang. Iya. Iya. Slamet tekamu. Basa Mir. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kowe iki guru. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kula. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa, tak tampa. Bekti kula pukulun. Dari Bathara Guru kok pukulun. Bathara pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Apa? Kowe raku grup kita. Ya. Sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, gareng ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngerso paduka pukulun saking kita pukulun. Iya ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kalawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ki ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau boten sanes kejawi namung Bagong. Putranipun Kyai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan, Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayuwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud larih inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar. Tinimbang nala garing menapa dene Petruk mila sakmangke wangsul wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi kok ngapusi piye? Aku wingi doni uwuh ora kobong. Atenan idu dadi geni. Do kaget kadoni nyas, tak idoni nyas. Maksudnya itu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono to. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi andangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong. Sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg rungkat bali martiu kundha nalika semanten tumuli kula nidhi priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa ing mekaten Kakang kula nuwun sewu boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya namung Kakang kedahipun nglenggono dhateng kalepatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak mboten utusan dhateng sinten-sinten
Namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong sakmangke kedah nampi pidana saking kadiwatan krana sampun wantun damel geger kayiwangan satemah rengat bali marti kundha manik Kakang Semar Kakang Trisang kapirangu empit dosang reknaning bawana ing pancen aku nglenggono lupute anakku pancen wis pancen disengaja mula guru mbok ya wene ana pangapura ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibake sumpah aja ya guru ene ana pangapura ngapa to Pak aku arep dijak nang ndi ya Pak arep digawa ning kayangan alhamdulillah cah kae radong kok ya kowe kok malah alhamdulillah ki apa wae lah arang-arang wong sing ngerti kayangan ki kula sagah dipun beto wonten kayangan kok tapuk sandal cangkemmu ngapa ya Pak ngapa ya Pak kok ngapa ya Pak terucat ngapa ya Pak kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun aku ra elek-elek karo kowe to lho edan sumpahku tekan kayangan Pak nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok aku wis ngandani karo kowe ucapmu iki padha karo ucape Semar mula nek ngucap ngati-ati kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka asik aku lho ngadus dasare Pak wah jan bocah iki Candra Dimuka ki apa le Candra Dimuka ya apa Candra Dimuka ki neraka waduh ngapa salahku kowe sumpah kuwi mau ame sumpah kok mesa sumpah Bagong kok gawe geger kayangan Bagong pripun mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe weh lah ya emoh yen kita ora gelem kita bakal ulun ruda paripeksa jalaran prapta ulun ana ing wis mamu wis nganti sak kathahing para durandara para jawata ingkang bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipanilah dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya kosek adile wong luput ki njaluk ngapura mongko sing njaluk ngapura ora anakku sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong saiki ngene wae gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora aku tak nanting karo anakku Bagong pripun Pak nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora sago ora nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora ora Pak bagus nek kowe ora sago tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru kira-kira kowe piye ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso kecekel tukang mancing dinggo umpan ora tekan gone kanggo ngawata ngomong wae cacing kepidak menungso ki ngolek butuh bales Pak aku ki menungso kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek nganti aku arep digone kayangan aku ora sudi Pak
Aku mah nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Mrai ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetane atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tedamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa, tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil, ora duwe hak tumrap ing kayangan. Ning merga saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduwe rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Hah? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, merga aku ijik urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak bibiti perkara karo Semar, sirmu lak mung kepengin jangka karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah atimu, seneng pikirmu merga kala mangsa kowe jangka patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tak ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wong ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kuwi. Pinter ya Semar asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki siji iso dimbalekke dienggo menerjang. Mbok ora usah omong kok aku sesuk mangkel lho ora ngono. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur terus waton njeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Nek kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala dewa. Lah lak tegese dewane do ora ngopo-ngopo to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku, mbok Bagong, mbok Gareng, mbok Petruk, mbok Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bisa jangka ringkihe Semar. Bagong nak tamengi, Bagong tak beteng. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kok iso nglindhengke mestakane Semar. Waton kok iso nglindhengke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Dados napa kula? Matur nuwun nggih Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben
nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki anu Pak, bebasan ngerampok wae. Lho, ayo dilahirke iki dadekke copet. Dadekke copet dhewe wis kok gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku. Tak jaluki probeyane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ora jenenge wis urek to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonakmu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu kok ora baen-baen para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani? Nggih, wis tak akan dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah, maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Leleng engko aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang, Pak? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gamu men. Enak. Loro dikayo aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé. Kula mboten lega ra sing manah kula. Bilane iki Lurah Bagong. Bapak Marasepuh kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ra apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa? Iki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Mbok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo ki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Ngene wae Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak anak menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mer. Kowe kok aku mau wani ora. Kegedung kono. Penyanyi kula niku kalian bapak menika sampun kados anak dhewe. Ampun nggih panyokra puwun sing mboten niki ming demi keamanan supaya mangke wonten dewa sing mlebu wonten ing Bali Wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi kula wusu. Oh bojomu iki anu apa gonggen olahragawan pencak silat kok. Heeh. Wah kowe pothok ya. Ngarep boto papate perang. Padha aku ngarep kerupuk 8. Oh kerupuke aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petro dalem Pak. Nawa gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala.
dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku muling karo kowe ya. Dewa iki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kowe wis dipesthekke karo sing gawe urip. Nek dewa iki pancen duwe derajat lan pangkat, nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus ngen pundi? Ngantem dewa kuwi dada medun. Dada medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dada medun. Ya, Traya. Ha iya. Omongé. Nek diantem nggon weteng ra apa-apa, nggon pupu ra apa-apa, diplotot wae. Aran-aran. Nganti suwane matuk ngono lho. Bagong. Awi pusaka e. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nala gareng karo Petresi Kanika putra. Kenceng warudaya mbak pong buk boleng kali codhe sapa sing gawe. Punami iki? Mboten nginten babar pisan bilih Panakawan Bagong berguguk mutawatun mboten purun kula boyong wonten ing kayuwangan Kakang. Mesti. Apa jenengan menika kula kinten nggih kurang gawean. Nuwun sewu. Kirangipun menapa Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun mangres sangganing para titah. Kewajibanipun kathah ning kok panjenengan menika ngurusi karo perkarane Bagong. Ngatasipun Bagong menika namung darbe kepinginan. Kepengin bangun desa tumuli ndawahaken prasapa. Monggo sumpahe Bagong menika mboten damel menapa-menapa wonten ing kayuwangan. Lajeng panjenengan golek dak-dakaning pasulayan dianggep Bagong nerak pacak nerajang perbatan. Tumunten badhe dipun hukum dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula nuwun sewu lho. Nek upama Bagong dihukum panjenengan menika janjane niate napa to? Kula kuwi nuwun prisa. Kakang Naruto, menapa panjenengan mboten ngertos legetaning manah kula? Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin mboten gathuk, tuwin mboten condong, miwah mboten mathuk kaliyan Kakang Semar. Lulut. Lah terus luputipun Kakang Semar menika menapa? Tapi kula nyuwun prisa. Wong nyatane papane ya dhewe-dhewe panjenengan wonten ing Suralaya, Kakang Semar menika wonten ing jagat. Kula kinten Kakang Semar menika mboten nate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun mboten jenak. Semunipun mboten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapatipun kaliyan kayangan panjenengan nepataken. Luwih-luwih sing gegayuhan para kawan. Menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa kinarya gada. Pemenang dinggo semenang-menang menika mboten prayogi. Mong merga lambarane keburu sengit, keburu gedeng dateng Kyai Semar saat majanipun. Menika mboten sae lho, Di. Kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala undu-undane ya sarwa ora becik, nek tandurane kuwi apik, undu-undane ya sarwa murakabi. Menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika. Nek panjenengan tansah nandur getih ngaran Kakang Semar sak anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho, panjenengan menika mangke badhe kewirangan. Nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon bebecer dhateng asma Paduka piyambak. Kakang Naraga, menawi mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tartemtu Kakang Narada ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Jan nyatanipun kula menika kami tuwaning kayuwangan, kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi Adi Guru menika badhe tumindak ingkang mboten sae nggih kedah kula emutaken. Menawi Adi Guru menika badhe menggok margi ingkang lepat inggih kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa wewarah nampik pitutur becik, nggih monggo panjenengan nggali pangaos. Kula sumanggaaken. Ning nek panjenengan menika mangke nandhang wirang merga saka pokali Panakawan, ampun ngantos panjenengan sambat kaliyan kula. Badhe kula dodol Kakang. Nggih, monggo wis pancen ora iso manggaaken. Indra kula wonten timbalan. Brahma wonten timbalan Pukulun. Yama Dipati wonten timbalan Pukulun. Penyarikan nggih wonten timbalan. Aja ingkang cicir.
ulun keparengake dina samengko kita ngruda peksa kelawan Bagong. Upama ta dulure Bagong kabeh sedya parang, ulun paringi Purbawasesa kita wani kelawan Kakang Semar. Mekaten pukulun menawi dados dawuh paduka badhe kula estakaken. Nggih, mekaten pukulun menawi dados paduka badhe kula estakaken. Inggih pakulun ngestakaken dawuh. Nggih, pukulun ngestakaken dawuh. Sekarang ada menyang nek ada wani karo Kakang Semar. Da menyang ngono, nek ada kewirangan mboten dundang Trada. Kakang Trada mboten tuwun. Mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Nah, mangke menika kula niki kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Trada ora melu-melu, ora melu garap pun cekap semanten. Nah, ngaten panjenengan mboten jumurung lekasipun Bathara Guru. Kula dukung. Kula jumurung. Kula menika ndederek. Waton pertanyaan Adi Guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Nuwun sewu. Nek pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten sae nalisir saking anggrang-anggreng kautamaan. Nuwun sewu kula mboten melu. Mekaten Kakang nggih. Nah, ngaten lenggah ingkang sekeca kula piyambak ingkang badhe bondo kelawan atmajanipun Semar. Kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun boten gadah kegiatan merga atmajanipun badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candra Timuka. Monggo. Ajeng cemplungke kawah, ajeng cemplungke wajan menika. Panjenengan iki gadhe Purbawasesa. Wis kana Indra do menyang kana. Kowe do ora mikir apa piye? Ming semaga karo dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Kowe ora ngerti mungsuhmu iki ora wong baen-baen. Ketoke mungsuhmu ki ming nala gareng karo Petruk karo Semar. Arep do mlebu ICU ana do mangkat. Remuk kabeh kowe. Arep kaya mau diwati ku tong jabut nyawa, kurang-kurang bedane jabuti untumu karo nala gareng. Do menyang Indra Brahma Yama Dipati penyarikan mangkat dina iki. Nggih, ngesaken dawuh Paman ya. Kaya demit ya, Tru? Heeh. Ning arepe kaya ngopo awake dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan Pak. Nglabui karo celeng gudiken iki. Merga saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane wingi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora wangi aku? Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono. Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-mbunane karo bapak. Men dadi wong digdaya bareng tekan ngene ngundhamana wae setan wae. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning merga guru jane mung golek dadane pasulayan karo bapak. Mekasan sumpahku dienggo dadane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan munjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringke kok. Wis didilat bun-bunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya Neng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Neng ya. Sekarang untune wis entek kaya. Maju. Siap ya. Ora tak siapke linmas ki arep do tuman ora. Wis dadi tak dadeke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu, kok cangkemmu. Ndang muka, gerak. Tegak gerak. Berhitung mulai. Tempe siji. Sate loro. Goblok kira tau baris ora. Wis ora am sembrono, minggir. Pancen kowe moh perang kowe mundur. Tangane karo Petruk. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Dewa tenan. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ha iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Oh, ngono kuwi gumantung wong-wongane kok. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh, pacare. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint? Ha iya. Sing tengah kae kowe tepung ora kok ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke karo Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni.
Jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kon. Ae sapa e? Bathara Yama Dipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entuk musuh tukang njabut nyawa. Ha karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Yen ora sanggup catut. Hartaku kok nyatut untune Yama Dipati. Deke sadurunge njabut nyawaku jabut sik. Monggo lek ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung udus kuwi senengane nek dikeplak bales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun nala gareng tak tampa. Pangestuku tampanono. Lho nggih. Bathara penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carek bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula ya nala gareng ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula ya Petruk ulun tampa. Bathara Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yama Dipati bekti kula ya gareng tak tampa. Bathara Yama Dipati bekti kula ya Petruk tak tampa. Bekti kula ya Bagong tak tampa. Ora ngece lho. Wah, jabut nyawa, jabut untukmu. Wonten menapa pukulun? Nala gareng pripun? Aku entuk jawing wang pikulun Jatimurti. Ya pepundenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, mergo Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kaliwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggah ning kayangan, tak cemplungke ning Candra Dimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange karo ping Bathara Penyalian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yama Dipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brahma kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa lala gareng. Setyaki tinunun waduh. Kadanira wirang tumandhek. Setyaniku garwanira. Ameng gareng kok. Ameng ketok ngleleng ora. Sri Baladewa Narpati. Iki ngopo iki ora. Ora asah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa ki mau sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adik kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wadi, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan karo sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, Bu terus rek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ada sengit karo Semar iki jane masalah apa? Lho iki Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalah apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, ampun arep delut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandani ira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu. Ora minggat suara aku tiban tangan kene margane patimu. Leng, eling. Apa to? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Ayo brutu ya. Iya, iya. Kene mergane patimu mang maju. Ora. Grong. Ngopo kowe muda iki? Bingung aku terus. Munggah terus gregeten tak plotroke katroke. Jarene wong tuwa ki nek musuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon budal. Dijoke sik, dijoke.
Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, kutuk ndasmu. Man-mangkel. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti giloro Bagong. Wong edan. Wah, wis kacokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong, ora wis didilat. Bapak nunggun-nunggun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabute nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo, tak slenggarake regane kene ku. Truk. Santai. Waduh. Motar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat e. Lho. Weh, latara. Kowe jabut aku ora mati, tak jabut kena. Kok derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kowe nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar nggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake karo Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora menapa ngenipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alasan anakku Bagong. Pak, warna ndi, Pak? Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nang wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho, Kakang Semar purun. Tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki notohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal won. Pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja tru. Anakmu cilik-cilik aja wis aku wae. Aja karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak, wis ora apa-apa wis ben aku garing wae bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar, nanging klebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi boten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye nala garing wis ora apa-apa Pak, wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ngelas wis mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to. Ya wis ide ngono lho.
Nek kuwi arep ning kayangan iki dhewe wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki udu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nolo garing karo Petrus sing munggah ning kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih, kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Nah ngaten kula aturi bidal. Sak menika sareng kan lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutki aja kaya bocah cilik Bathara Gorayu. Kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Kong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis nek tok paidole. Katresu. Aku munggah ning kayangan iki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasake areng. Ya muga-muga Kusnul Khotimah ya to. Anjen setan ana. Lah witene piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Garing kowe sing ngomong. Pukulun kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya aku titip anak-anakku ya, Kang. Titip bojoku ya, Kang. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Kang. Ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya Kang aku tak menyang rutinen Karang Tumaritis omahe Garing karo Karang Kadempel. Mbok tegelar aku ora. Lah ngopo? Aku ora duwe kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Rasa nganggo gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya Bapak ya slamet, kowe ya slamet mulih kumpul meneh wong papat ya, Tru. ya wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjen setan ta. Ya Tru mangkat yo nderek bapakmu ndak bapak ana apa-apa. Aku tak ngrukti bapak. Slamet tekamu lho. Pengestune Kang Togog. Slamet Kang, aku ngaturke bektiku katur ya Kang. Ya tak tampa. Kok janur gunung kadingaren wong adat biasane kowe iki ora tau gelem sapa mrene. Pendak-pendak nderekke ratu Gustine awake dhewe mesti aku dadak ngampiri. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki kok kowe tekan ngomahku kuwi ngopo? Eneng ngopo lan wigatine apa? Mara kaki kowe matura karo aku, Sarawita. Ora ana apa-apa kok, Gek. Ya ming sepi. Sepi tegese Nang omah ki sepi nglangut, mula terus aku dolan mrene. Ket mau esuk tekan sore kok ming delok TV terus. Ora ana kegiatan liyane. terus entuk warta apa? Ana berita apa? Mbah, Lho, aku ming delok iklan kok. Nek berita tak pateni, ngono anggere wis mulai iklan tak tonton. Ayo. Kepengin tuku apa ta apa ngono iki lho, Kang. oh ngono ta. Heeh. Ya rasa sok tetuku. Duit kuwi apike dicelengi, dinggahke. Rasa kudu apa-apa, mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nretek mrono-mrono ning duwe singgahan. Tur dasare kowe urip dhewe, ya ta. Wong urip dhewe iki ora kepenak. Kancamu ya ming aku. Monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa ora tau gelem dolan ning omahku ki jane ngopo to lho. Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparo do sapa. Hah. Sapa kaya pitik? Maksude do dolan ning omahku ngono lho, Gek. Heeh. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu. Biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bata. Arep tok nggo ngapae? Bata kok gedene 50 cm. Arep tok nggo ngapa kaya cor-coran. Ya saora-orane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe bata ya gawe bata.
men atine iki ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakal sepi. Tur ya ana bab nding Lung. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malam Jemuah Kliwon wingi. Heeh, ngapa? Kowe ngidul, Pak? Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Aku bar menehi sajen karo kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamriku ya golek impen. Lah kok tekan tenang. Nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget atiku. Ora kanthi kanyono-nyono kok. Omah kene iki kaya ketekan Nalendra. Nalendra Trata Sabrang. Udu sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Monggo nite kereta kencana jeluk ana ing omah kene, terus mlebu, terus sak pejagung karo aku. Ning tak tiling-tilingke paningalku tak mat-matke ratu mau dudu Ratu Sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Mongko Bagong iki sak jejumlek ora tau saba mrene nek ketemu karo siwane ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke ming dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus Lah ya jagongan karo aku sawen-wen. Monggo blas to, anak Semar ki ora ana sing tekan kene. Monggo jane Semar ki adikku lho. lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo Pak Dene, ora ana sing ngaruhke karo Pak Dene. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi janjane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anak ini Semar. Ya arep kowe karo aku ki mapan ning Tlatah Sabrang ning dipestheke utawa ditakdirke dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Nile pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arep kaya ngono ning sambunging sedulur ki ora bakal iso pisah, Gop. Iya. Nek kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam padang kowe diparingi aku. Semar njaluk kanca do nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Heeh. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Bilung kuwi padha. Oh, Mula nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. sama saja. Sama saja. Ngono lho maksude. Heeh. Ning apa ya bakal tekan kene tenan ya cahidan kae. Wis rasa tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk, korsine diusung. Wong kae iki wong nekat ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandakwa lho. Pandakwa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Lah karang do nyoba. Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae kok karo diisin-isinke ta kowe, Gop. Lho kok kaya suarane ponak aku Bagong ya, Lung. Sajake. Wah, aduh liwat niki, Wah. Lawange ndi, Wah? Lawange ngarep kuwi caedan. Oh iya, Cak Kendir. Wis aja tok wangsi ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya, Wah. Kok tegek. Lho lali aku. Slamet, Wah, Bilung. Diku kantor ya, Wah. Tak tampa Bagong. Maestune wong tuwa tampan nono. Tak gegem dadak. Kok cilik terus to, Wah. Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat ya, Wah. Heeh, sehat. Siwa tegek sehat, Wah. Iya.
Slamet sehat le cah bagus. Sangeme kok dawa wae. Mbok wis kowe ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak enake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik kok. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa ya, Pak? Gambarku no. Ae to sing ning buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket, Mbak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester apa? Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa mung ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikan to? Iso. Kae nek dimate kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya, Pak. Lah ora tenan to apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sandalke kandang kebo. Asem yo. Aku iki nang kene iki padake abdine Ratu Gombinatara wis gambare tempelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wae. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire, Sisip sembire. sisip sembire kowe kelangan adi wae. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbok nameng niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponakmu kabeh. Ya, Dedrek rembukane aku iki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumparu Semar-mar. Nang nganti aku ora kelakon bangun desa. Aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke. Bagong. Aja waton rekep. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan. jebule tenan piye? Pikulan Pukulun. pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus Arep boyong karo aku. arep boyong karo kowe. Dugake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Kowe omong sapa kaya ngono kowe? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu ndular ngluputke Bagong ki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku ki terus bapak Bathara Guru teko, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong tak boyong iki jole aku. Bagong aja tak go ning kayangane iki jole. Sing muni ngono, Semar kowe lho. Terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi jole. Si Petra ya muni ngono. lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. lho. Nek ngono kowe saiki Ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke gok. Wah, Apa? Si wong iki jare kakangne bapak. aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Wah, terus kae bilung kae. Anak tikus. Kudu iki ya iki arep kaya niki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos kowe iki mbok ya dilereni lek seneng main ngono ra. Ratu kok abang. Terus Aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. aku saya tak takon karo kowe.
arep kowe pisah karo Semar ki karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane dianak Manikmaya iki. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa Teoge-oge. Teoge-oge Togok. Aku pasrah karo Siwa Teoge-oge supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku. Tan trimane Bagong suwek. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku treke ning kayangan. Treke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya. Himalaya iki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala, Bala Upata. Cingkara Bala, Bala Upata. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Mau kayangan ki gawat kok ana bodigate bareng. Sapa Cingkara Bala Upata? Nah terus Kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. sapa we? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus Kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? asik. Wah iki aku kan gleneng tenan iki. Janaka iki bagus ora jamak-jamak. Pokoke aku ngono nang dalan di bajul wong wedok, aku kan mampir sik lho kok. Aja Janaka iki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksudnya aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki dandan piye? Ning aku bagus to iki. Bagus. Kaya ndoro Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Kudu sesingitan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejet. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok totok. Ora. Aku sale curiga karo kowe kok. Kok meneh ora. Siwa. Ora omong. Ngambek-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe Kostum. menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togok Yoga. Siap. Wis ngambek-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwun karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan.
Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Ile ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Ge wis. Ya wis, toto. Ya wis.